azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa qurrata khususan ila jami'an man hadara fi majlisina hadza sama masjid al-Ikhlas wa khususun jami'an fadilal muslimin dan seluruh kaum saling kolakkan dan terang dan susah mengikuti bagi sehat di bagi punya wa khususun jami'an fadilal muslimin dan nanti wazal dengan sudah yang bulan Afrika bagi Sumatera bagi Sumatera Utara bagi makan zaman al-Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dengan kalau hormati sedaya sesepuh ulama, asatidz sanad, sedaya takmir dan pengurus Masjid Al-Ikhlas, sedaya pengurus pengawasan rutin nggih. Jumat Pon Desa Girikoto, mobil khusus ahli nafilah dari kita Ustaz Burtiono, Solo sedaya ibu-ibu kang kula tresnani lan kula kangeni sampun sopo ya maring anten-anten saya seneng ini alhamdulillah monggo jajane di sambi Bu. Ya alhamdulillah saat ini kita mulai ngaos tolong ngutaken nggih mengingatkan kembali nek menawi wau enten sing kesopen mriki masjid monggo diniati iki kawan iktikaf Mas. Terus niate dikir wau sampun dipimpin kali Ustaz Murti niate ditolabul ilmi pados ilmu ingkang manfaat barokah. Terus ugi niat silaturahim ketemu dulur, ketemu kanca, ketemu bolo. Lajeng ugi niat iktikaf mergi niki tenes nawaitul iktikaf sunatan lillahi ta'ala. Allahumma inni nadartu an atakifa fi hadal masjid hatta tukhrijani. Pun para ibu ingkang kawula hormati sedaya ingkang rawuh sekedar malih niki kan pun dul napa niki Jumadil akhir nggih. Nggih Jumadil akhir. Sedang malih lan napa namine? Bulan Rajab. Baru Rajab napa? Baru napa? Bapak napa? Bodos, saweneng lek bodos. Gawe jajan. Nggih, sedang malih bulan Rajab nggih. Rajab niki salah satunggaling wulan sing dimulyakne Asyharul Hurum, bulan-bulan sing dimulyakne sing dihormati niku Rajab, lajeng Dzul Qa'dah, Dzul Hijjah, kali Muharram. Nah iki wulan Rajab ini termasuk dimulyakne. Sangat penting sangat, ganjarannya ageng sangat, termasuk ibadah sing ditikelno ganjarane iku dilampahi teng waktu-waktu tertentu. Termasuk di dalamnya memiliki bulan Rajab. Makanya ibadah teng bulan Rajab niku sangat-sangat dianjurkan ibadah mawon. Mergi ganjarane dilipat ganda. Dinggo poso monggo. Dinggo ngatahaken sholat sunnah monggo, dinggo ngatahaken istighfar monggo. Khususnya istighfar
karena Rejab niki bulan sebutannya salah satu Rejab niki bulan istighfar. Mangke nek ruwahe sabane bulan sholat. Mangke posone Ramadan namine bulan Quran. Dadi bulan istighfar Rejab, Sya'ban bulan apa? Sholawat, poso Ramadan bulan Quran. Nabi sawal itu bentuk ganjaran kata. Amin Allahumma. Amin. Khususnya maling tenggene malam setunggal. Mangke dipirsani kalender mboten salah. Ahad kula tingali secara kalender tapi mangke tingali lah. Jadi Sabtu malam Ahad tanggal 21 Sabtu malam Ahad makin dipirsani malih niku malam setunggal Rejab niku langkung di tiklaken malih ganjaran. Bahkan ten mriku setiap doa mustajab, setiap doa tidak ditolak oleh Allah. Khamsu layalin la turaddu fihinnat doa. Ada 5 malam sing di dalamnya doanya tidak tertolak. Ini ku awalul lailatin min Rajab, malam pertama bulan Rajab. Kemudian lailatul nisfi min Sya'ban, ini ku malam nisfu Sya'ban. Lajeng waudalu lailatul Jum'ah. Lajeng nomor sekawan lailatul fitri, malam riyaya Idul Fitri. Lajeng lailatul nahr, ini ku malam Idul Adha. Gangsal dalu niki ngombe hadis Kanjeng Nabi nek ndonga boten ditolak alias mustajab. Dikatakan istighfar, dikatakan donga malam setunggal. Maka diteni napa kudu semalam suntuk nggih boten, sakuwate jenengan. Rada dibedakno karo malam biasane lah ngoten. Biasane lek malam biasane jam 8 jam 9 pun sare rada untuk di utawa tangine. Nah, biasane tangine jam 9:30 malam 1 Rejab kok jam 3-an napa-napa. Benten bedane. Lajeng Rejab niki ugi termasuk salah satu bulan sing fenomenal. Mergi tenggene bulan Rejab enten peristiwa napa? Isra Mi'raj. Tanggal pinten malam 17 diperingati sebagai Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti ulang tahunnya sholat, ulang tahunnya sholat tentu termasuk dari mukjizatnya Kanjeng Nabi, termasuk dari mukjizatnya. Nah, saat ini siang ini kita belajar sedikit masalah tentang sholat. Ini ku sholat jamaah. Sholat jamaah itu apa? Sholat sing dilampahi sareng enten imam enten makmum. Berarti minimal yang pinten? Tiang kali enten imame enten makmume. Langkung kathah makmume langkung sae. Sholatul rajuli ma'ar rajuli azka min sholatihi wahda. Sholate wong siji karo wong siji liyane, siji dadi imam siji dadi makmum, luwih apik timbang sholate wong ijen. Sholatul rajuli ma'ar rajulaini, lek sholate wong siji karo wong makmum loro luwih apik timbang sholate wong siji karo siji wau. Wa ma'aktsaru ahabbu ilallah. Lek luwih akeh berarti luwih apik. Ngoten nggih. Iku semakin kathah makmume semakin sae, semakin gede ganjaran. Niku pengertian. Lah, salat jamaah niki enten kalih. Enten sing salat jamaah kanggo salat fardu. Enten sing salat jamaah kangge salat sunnah. Salat jamaah sing kanggo salat fardu niku salat jamaah zuhur nggih, asar, maghrib, isya, subuh. Niku hukume mungguhe kata-kata ulama niku sunnah muakkadah. Kata-kata ulama sunnah muakkadah.
Tapi enten malih sing dukurna malih sunah. Mboten namung trimo sunah tapi hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah itu berarti kewajiban sing nek empun enten sing nglampahi maka kewajibannya empun gugur sing liyane mboten dosa. Tapi nek sak kampung sak desa kok mboten enten sing salat jamaah, sak kampung sak desa dosa kabeh. Istilah fardu kifayah itu fardu perwakilan. Kudu ana sing nglakoni salat jamaah. Dhuwur kudu ana sing salat jamaah dhuwur. Ngasar kudu ana sing jamaah ngasar aja sampe 11.00. Niki termasuk masjid sing rawatib 5 waktu jamaah nggih niki. Nggih boten. Oh, jenengan jamaah mriki lah. Nggih, diurutinaken. Karena niki nek mboten enten jamaah siji mawon, setunggalan jamaah iki, maka sak desa sak kampung dosa kabeh. Terus lajeng enten malih sing ngundakno malih ekstrem malih iku fardhu ain. Hukume wajib ain. Wong nek salat 5 waktu kudu jamaah, gak jamaah gak sah. Sampai enten sing ngoten. Madzhab Hanabilah, Imam Ahmad bin Hanbal. Alasannya ingin nopo, rodok masuk akal saja. Alasannya ingin nopo siji Bu. Kanjeng Nabi ngomongno salat jamaah teng para sahabat niku nate ngancam ngobong omahe sahabat sing mboten jamaah. Dadi Nabi ngumpulaken sahabat, "Ayo salat jamaah." Wis, ayo ana sing imami aku tak keliling. Aku ae sing keliling kabeh salat jamaah tak keliling. Tak goleki tak apa jenenge inspeksi mendadak tak deloki omahe sapa sing gak jamaah, sapa wong sing gak jamaah. Lek gak jamaah omahe ta opo? Masalah gak jamaah totoane bondo, totoane omah. Saking pentingnya sholat jamaah. Nomor kali Kanjeng Nabi niku nanti disowani wong buta, nggih, wong buta. Wong buta niku terus sanjang teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niku wong buta. Walam yakun liko idun yakuduni ila masjid. Kula boten gadah penonton, tukang nonton, nopo sedherek, nopo tangga sing nonton kula kangge ten masjid. Faham ni rukhsah, kula pikantuk keringanan boten kula tak salate nang omah ae, boten usah ten masjid mergo gak ana sing nonton. Terus Kanjeng Nabi ngesane ya wis gak apa-apa. Falamma wala ketika kemudian nengo nggih berpaling terus badhe kodhono dadi timbali. Mriki-mriki terus ditakan jeneng hal tasma'un nida sami krungu adem gak? Masih wuto krungu adem gak? Pireng Kanjeng Nabi wong cakep kali lho. Nek krungu berarti tandane omahe cedhek masjid. Berarti kudu salat jamaah wajib. Kudu salat jamaah. Wong wuto tetep wajib salat jamaah. Itu yang kedua. Yang ketiga ekstremal ini kita bahas. Koyo-koyo sholat jamaah memang wajib. Koyo-koyo ini. Karena nopo? Karena di situasi paling genting sekalipun, paling darurat sekalipun, situasi nopo paling darurat itu? Perang. Situasi perang paling darurat. Totoan nyowo. Enten namanya sholat khauf, sholat jamaah di tengah perang. Dikepung musuh niku tetep wajib kongkon sholat jamaah. Jadi memang argumentasinya alasannya sholat fardu kudu jamaah niku koyo-koyo nggih bener ya. Dirasakno nggih bener mergo 3 wau minimal. Tapi alhamdulillah ulama kita niku milih kangge kita hukum sing rada ringan. Nek ngambut umpama kok tenang saestu kabeh ulama sepakat salat fardu kudu jamaah, gak jamaah gak sah. Kangelan mboten jenengan? Kangelan. Jenengan kata-kata jamaah mboten. Angel umpama lho. Tapi alhamdulillah ulama kita milih hukum kangge kita niku sing rada ringan. Bukan karena menyepelekan hukum mboten. Tapi memang enten dalile. Enten dalile. Dalile napa? Kanjeng Nabi niku kan dawuhaken sholatul jamaati tafdulu utawa afdalu min sholatil fardhi bisa ba'in wa isyrina. Dan sumber riwayat bi khamsin wa isyrina atau sumber riwayat bi bid'in wa isyrina darajat.
salat jamaah karo salat jamaah luwih utama timbang salat ijen. Salat jamaah berarti ten mriki, salat ijen ten mriki. Salat jamaah luwih utama. Nek luwih utama iku berarti sing salat ijen niku apik napa mboten? Jangan-jangan. Atau contohnya ngeten lah, jenengan gadah putra kali. Bajing kali ragi anak loro. Kali-kali ini manut jenengan. Kali-kali ini apik kali jenengan, mboten nate bantah napa-napa. Cuma enten kurange. Sing bajeng iki nek esuk niku tangine sadurunge subuh. Sadurunge subuh pun tangi pun bisa salat dalu buruk rakaat petang rakaat. Tapi sing ragil niki tangine pas adzan subuh. Tapi ya padha-padha salat jamaah. Ya padha-padha ngewangi ibuke, ngewangi pake, resi-resi Allah padha saged padha pintere. Terus jenengan lek cerita keadaannya anak kan anakku loro pinter-pinter, apik-apik, manut-manut. Cuma masih luwe apik timbang adike. Mergo masih nek tangi sadurunge subuh, nek adike pas subuh. Berarti adike elek ngono. Mboten elek niku. Mboten elek wong padha apike. Cuma masih lebih baik ngoten. Dadi lek ningali dawuh Kanjeng Nabi sholatul jamaati tafdulu min sholatil fardhi. Salat jamaah iku luwe apik. Dan sholat idzin yo apik, cuma luwe apik sing jamaah. Sehingga sholat idzin hukumnya tetap sah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Karena berat sangat umpama diwajibno jamaah usah itu berapa. Kecuali kangge wong-wong sing pikantuk hidayah, pikantuk khusyuk kali Allah. Kemudian saat ini sholat jamaah tenggene sholat sunnah. Sholat jamaah dan sholat sunnah. Sholat sunnah nopo sing dilampahi kanthi jamaah. Idul Fitri, Idul Adha, Graono, khusuf-khusuf, terus istisqa, terus nek dalu wulan poso badhe isya tarawih. Nah, enten sholat sunnah sing pancen diperintah jamaah. Kados wau sing dipun sebutaken. Berarti hukumnya napa? Tetep sunnah wong salate ae sunnah. Jamaah ya tetep sunnah. Tapi umpama salat sing wau jenengan sebutaken salat tarawih, Idul Fitri, Idul Adha, Grahana, Istisqa dilakoni ijen. Mboten jamaah, sah mboten? Ayo tarawih ijen, sah mboten? Sah, tapi jenengan tahu salat tarawih ijen. Seri orang sah salat sunnah sing diperintah jamaah niku nek umpami kok jenengan udzur kerepotan ngapunten nggih wae traweh pengen traweh kan tapi ngapunten jaga anak sakit jaga tiyang sakit ayo terus bojo lagi luar kota guru oleh izin bojo metu wong wadon nek salat jamaah ten masjid ten musala niku sakjane salate mek loro tok oleh salate mek loro tok padha apike karo wong lanang cuma salate kali siji gak oleh macak nemen-nemen mengapa sama koyo model karnaval gak oleh macak nemen-nemen gak oleh nganggo wangen nemen biasa mawon wis pokoke gak ambu apek ngono gak ambu becing ngono. Sing nomor kali nek duwe bojo izin bojone nek sing wong tuwa izin wong tuwa. Nemono iku tok. Sehingga ganjaran padha ae. Nah, kemudian napa niku secara hukum wau nek salat sunah sing dilampahi jamaah umpama dilakoni dhewean hukume nggih mboten napa-napa tetep sah. Semanten ugi walikane enten salat sunah sing mboten diperintah jamaah sing salate biasane ijen-ijen napa niku rawatib kok biya-biya ini kan ijen-ijen nemale tahiyatul masjid terus amale kathah nggih tahajud niku lak ijen-ijen umpama dilampahi sareng-sareng sah mboten dilampahi jamaah sah mboten
Sah menapa salat duha biasanya izin nang omah. Kemudian jenengan pergi guru ten sekolah jamaah kali murid-murid hukume sah mboten napa-napa. Apik. Salat tahajud kemudian ngompak wong-wong pira sing sekiranya pun di masjid lebih awal. Ayo salat tahajud jamaah nang masjid yo budal-budal jam 3:15 atau 3:30 rakatan rakaat mboten napa padha-padha sami. Itu secara hukum. Saat ini secara keutamaan dan kita semangat oleh sholat jamaah. Siji sholat jamaah itu ganjarane tikel minimal 17 timbang sholat ijen. Timbang sholat ijen. Jenengan umpami napa niku disanjani Pak Lurah. Disandani Pak Lurah, Bu mendhet BLT ten napa niku saking pemerintah nggih Pak Lurah. Kapan dinten Selasa jenengan nyuwun dikirim napa jenengan tindak kantor desa. Lho maksudnya pripun? Lek dikirim niku namung pikantuk 1 yuta. Nek jenengan tindak kantor desa oleh 17 yuta. Jenengan milih pundi? Yo budal mulai subuh. Nah, 17 juta. Nah, niku bedane ngoten, Bu. Jadi nek bayarno ngono, nek mek 1 juta diterne, berarti dipotong karo Mbak Lurah 17 juta. Tapi lek jenengan bidang piyambak Mbak Lurah mboten kelangan bensin, jenengan oleh utuh 17 iku minimal. Ayo. Kira-kira budal mboten? Nah, kaya ngono iku salat jamaah. Allah undang-undang yu bujung busung Mbak Tun, Mbak Nem nek jenengan salat nang omah ya ganjaranmu sita. Mulai budal nang masjid nang salat jamaah ganjaran 17. Budal mboten? Pancet. Kulinane piye ngono ae. Oh, niku mangke diangen-angen piyambak. Nomor kali tiyang nek salat jamaah ngapunten iki. Jenengan jaga salat jamaah. Mboten no salat sunnah. Niku ganjarane luwih gedhe sing ajeng salat jamaah timbang wong salat jamaah arang-arang tapi salat sunnah kathah. Lho baleni. Tiyang sing salat jamaah ajeng 5 wektu istiqomah, mboten salat sunnah. Niku luwih apik timbang wong sing salat jamaah arang-arang tapi salat sunahe ajeng istiqomah. Luwih gedhe karena angelan jamaah istiqomah. Nek salat sunah istiqomah niku ngapunten gampang karena ada hadzun nafsi namanya. Ada bagian nafsu. Wong salat sunah niku kadang ono nafsune. Tapi nek jamaah bener-bener syiar agama lah bener-bener netepi perintah Allah, perintah Rasul, sing abot. Makanya jenengan rasakan jamaah salat biasa zuhur asar ya. Jenengan bandingaken kali salat riyo, ayo kacake piro? Salat riyo yo sak desa teko kabeh. Wong kota sing ora tau jamaah nang masjid lho budal salat riyo. Tapi nek zuhur asar ora. Jenengan rasakan jenengan pas wae salat riyadi nggih salat riyo yo isuke ruwame nggih sareng zuhure ayo delon ilang gak ono kok jamaah sing ngadzane gak budal wis gawe jajan alasan ono tamu alasan ono ae padahal mangisuk lho budal kabeh lambine anyar kabeh mukena yo anyar kabeh koyo zuhur kok ora budal ayo. Oh niku karena nafsu. Nah, tapi nek makanya ya salat jamaah 5 waktu. Makanya Kanjeng Nabi dawuhaken man shallal isya'a fi jama'atin ka'annama shallal lail nisfahu. Ana wong salat ngisak jamaah, salat ngisak tok jamaah. Gak usah rawatib, gak usah qobliyah ba'diyah, gak usah salat tahajud. Bengi iku dhewe salat isya jamaah titik wis. Mulai kok tangi salat subuh kaya biasane.
niku ganjarane wis kaya salat sunah bengi separuh bengi salat terus. Nah, separuh bengi salat terus kira-kira ya petang jam setengah. Jenengan nate salat tok petang jam setengah. Lah nggih makane digenteni kare salat isya jamaah. Napa maneh man sholat subha fi jama'atin fa ka'annama sholal lail kullahu. Sapa wonge nek salat subuhe kok jamaah, maka koyok-koyok nang bengi dhek iku wis gak oleh ganjaran salat wengi sak wengi utuh. Sak wengi utuh berarti 9 jam 10 jam salat dalu terus. Dadi kare genteni salat subuh jamaah. Berarti nek piyantun niku isae jamaah. Subuhe ya jamaah berarti oleh ganjaran salat tahajud, salat lain, salat wengi niku sak wengi setengah. Sak wengi setengah. Ono sak wengi setengah. Iku nek gak jamaah gak iso oleh ganjaran ngoten. Makane jamaah. Pak jamaah nek ibu-ibu nompo piye terus kurang apik, wae kurang ini. Wong wedok kok jamaah teng masjid musala syaratnya kan namung kali, aja nganggo wangi nemen-nemen, aja nganggo pacak nemen. Terus nek tasih enten garwane, izin garwane, nek tasih enggak ada wong tua atau waline niku izin wong tuane. Terus teng jalan aman. Insyaallah nek teng Indonesia nomane teng Girikerto ngeten iki sedoyo aman. Jenengan budal saking masjid musala teng saking dalem teng masjid musala nate digodhoi arek-arek. Dijipiti arek nate. Ora tau diculno budal arep buka budal. Aman ya mboten? Aman. Nah, udzur mboten saged jamaah. Tiyang nek ngapunten nggih. Wis kulino jamaah, mboten jamaah niku atine susah, atine gak kepenak. Udzur mboten jamaah niku salah siji niki, udan deres, angin kenceng, adem nemen. Jenengan pun Girikerto wis kulino ada, kulino udan. Nggih mboten. Wis gak ono terlalu biasa, udan ya ono payung, ono mantel bareng. Mboten kenemenan to mriki niku santen enten perang, enten keweden. Nah, kecuali nek gerah. Pancen gerah mboten saged tindak masjid musala, tapi atine pingin tetep salat jamaah. Mergo wis kulino jamaah. Niku wis oleh ganjaran jamaah. Tapi ono wong aku gak kulino jamaah Pak, tapi nek pas loro aku pengin jamaah wedan. Justru wong nek sehat yo pengen jamaah, wong loro ae pengen jamaah, wis kulino jamaah kan ngoten. Terus nomor 3, tiyang niku nek budal salat jamaah teng masjid teng musala niku didongakno malaikat. Sajan kae diitung dikeki napa di sepuro dosane siji, diangkat derajate siji. Dadi budal nang masjid niku oleh ganjaran donga malaikat donga. Allahumma arhamhu wa sallallahu sholli alaihi. Riwayat litune Allahumma arhamhu, Allahumma fillahu, Allahumma tub alaihi. Didongakno dijalukno sepuro, dijalukno rahmat karo malaikat. Nek sing donga malaikat, padahal malaikat mboten gadah dosa, berarti dongane mesti mandiri. Niku. Tur niki ngapunten malih nomor 50. Tiyang nek salat jamaah niku dadi pembeda antara kita wong mukmin karo wong munafik. Salah satu ciri wong munafik atau salah satu ciri duwe penyakit munafik. Durung munafik tapi duwe benih-benih munafik niku salah sijine abot nglakoni salat jamaah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ilas sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wong nek munafik ku budal jamaah aras-arasen. Wis kantor digrahe dhewe-dhewe nek jamaah aras-arasen iki berarti punya benih-benih penyakit munafik. Masih durung dadi munafik niku pun duwe penyakit munafik. Dan penyakit wong munafik atau dadi status munafik itu kawitane saka benih munafik. Teko penyakit sih baru
ngerambah terus ada dari munafik. Makanya kalau nanti nulis, dipinginane nulis munafik itu enten kali, enten munafik akidah, enten munafik amal. Nah munafik akidah ini munafik sing akbar, sing gede, sing kare Quran. Munafik iki disandingno karo musyrikin, karo kufar. Ten Quran iku jenengan waos nek enten kata munafik kok pinggire niku sandingane niku kok musyrikin atau kafirin, itu berarti sing munafik sing akidah sing besar, sing disebutkan Allah inang fit darkil asfali minan nar. Wong munafik mlebu neraka sing paling jero niku sing akidah. Tapi nek sing amal niki pasti wong mukmin kaya kita niki punya benih-benih cilik nang mriki. Tapi nek dimes terus, dipupuk terus, digedhekno terus yo dadi munafik tenanan. Ya salah sijine napa? Aras-arasan budal jamaah. Mungkin mulai sakniki disemangati jamaah. Nomor gangsal. Tiang jamaah niku padha karo nyambangi Allah. Tiang jamaah padha nyambangi Allah. Man tawaddoa fi baitihi summa ata al masjid faka'annahu zairullah. Sapa wong nek wudu teko omah lalu budal nang masjid, maka dhek iku dianggep koyok ziarah, koyok nyambangi Allah. Wa haqqun 'alal mazuri ayyukrimaz zakir. Dan wajib bagi yang disambangi yaitu Allah. Wajib bagi Allah, hak bagi Allah untuk memuliakan wong sing nyambangi Allah, wong sing jamaah. Berarti nek kita jamaah niku padha karo nyambangi Allah. Dimulyakno Allah. Ini sama. Nomor 6. Tiang jamaah niku mangke teng akhirat gadah tempat swarga khusus. Boten swarga sing reguler. Swarga niku boten sing reguler, tapi swarga VIP. Man roha ilal masjid, man hoda ilal masjid, auroha. Sapa wonge isuk budal masjid, sore ya budal masjid. Subuh yo nang masjid, dhuwur asar yo nang masjid. Artinya sepanjang hari, sepanjang malam itu sholat fardhu ten ngene masjid. A'addallahu lahu nuzulahu fil jannah. Disiapno Allah panggonan khusus ten ngene swarga. Masyaallah. Terus kemudian mau nggih masalah tentang munafik. Kita nek salat jamaah niku berarti tondo kita minimal kita pun bebas saking penyakit munafik. Karena nek ono benih munafik, penyakit munafik ten ati niku budak salat jamaah angel. Tapi nek wong iso salat jamaah berarti penyakit ini ku pas waras, pas sehat, pas aras-arasen jadi lorone kena penyakit munafik mah. Mangan kanjeng Nabi dawaken. Dan cirine jamaah mboten namung siji loro. Kudu dibetahne minimal wong disebut istiqomah jamaah minimal 40 dino. Minimal wong disebut istiqomah jamaah niku 40 dino. Man sholla arba'ina yauman fi jama'atin kataballahu lahu barokatan. Ana wong kok salat jamaah niku sampai 40 dino ora bolong blas. Berarti 5 waktu diping 40 dino 200 waktu nggih terus 5 sedina kan 5 waktu zuhur asar maghrib isya subuh niku dilakoni sampai 40 dino, bukan 40 jamaah, bukan 40 hari. Berarti kan jumlah sholat sing jamaah pinten 200 jamaah. Niku lek sampai kuat kaya ngoten empun diarani wong sing istiqomah jamaah tur kali Allah dicatet atine bebas, dijamin Allah bebas saka perkara kali baro'atani. Ini pun apa? Baro'atun minan nar, bebas saking geni neraka, wa baro'atun minan nifaq, bebas saking penyakit munafik. Alhamdulillah. Makanya dikeceng saya kita termasuk putra kita mundur disemangati kanthi sholat jamaah. Umpama sak repot-repote boten saged tindak ten masjid ten musala, boten niku sholat jamaah ten dalem.
Jadi tetap jamaah. Mergo jenengan udzur repot wonten tamu napa ngramung wong napa terus akhirnya ketinggalan sing nang masjid nang musala pun buyar. Nah, jenengan tetap sholat jamaah teng dalem. Kali sinten yo kali pake, kali dere, kali putra. Jenengan bersani masalah ulama salaf termasuk sahabat. Sahabat niku nate ketinggalan sholat jamaah. Abdullah bin Umar yang salah. Nate ketinggalan sholat jamaah Isya. Pas budal Isya kerepotan, budal Isya itu wong-wong wis mulai. Langsung sing diucapno napa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Lho, nggih mboten guyon. Wong kelangan jamaah ulama salku koyo musibah. Koyo oleh musibah sampai diwaca istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi. Langsung kundur getun, langsung sholat sewengi utuh. Mulai Isya, badhe Isya itu sholat piyambakan sampai subuh sholat terus. Kanggo nambeli getune ketinggalan jamaah Isya pisanto. Nomor kali, enten ulama salaf malih niku gadah kebon, ya gadah sabit. Terus lagi repot, mbok napa drep, pokoke repot lah. Pas ngasar, akhirnya terus kundur saking sabit, saking kebun, dilala wong wis mulai. Nuh, kok wis mulai cepet men, pun mantun sholat asar, masya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Langsung wong jamaah dikumpulno. Ushidukum alayya. Hadikotun lil masakin saudara. Kebunku sing garakno repot aku, sawahku sing garakno repot aku. Sampai aku ketinggalan jamaah ngasar, tak sedekahno kanggo wong miskin. Jenengan lan repot nang sawah. Zuhur ra mulih, asar ra mulih. Omah sertifikat sak sawah-sawahe kena kula. Masya Allah, saking getune ketinggalan jamaah asar. Pisan tok boten. Pisan tok. Tenitune enten malih nomor 3. Enten ulama niku sing ketinggalan salat Isya, mergo enten tamu. Piyambake pun dawuh, aku iku 20 tahun ora tau ketinggalan jamaah. 20 tahun, mboten namung 40 dina, 20 tahun. Ora tau ketinggalan salat jamaah. Dilalah siji dina, siji wengi niku ketekan tamu. Akhire nyuguhi tamu repot ngurusi tamu. Bar wonten tamu kundur piyambake metu kabeh salat Isya jamaah. Dilarang niku salat jamaah pun buyar, bahkan masjidnya pun dikancing. Pun dikunci golek pun dipundi boten panggih. Getun piyambake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus piyambake duwe akal ngene. Jare Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi kan mau sholatul jamaati tafdulu min sholatil fardhi bisa bae wa ishrina darajat. Salat jamaah luwih utawa timbang salat ijen kacek 17 derajat. Berarti nek salat ijen mek siji dihitung siji, salat jamaah dihitung 17. Berarti nek pengen nyusul salat jamaah, salate ping pito? Ping 17. Nah, akale ngono Pak, embuh kok moro-moro duwe akal lho wis supaya aku ganjarane cek padha karo salat jamaah minimal. Aku tak salat Isya ping 17 saya suka. Lho, iki saya itu. Wah, ini salat ping 17. Mbok 17. Jenengan nanti salat Isya 17. Traweh 20 ora tau ngono. Beda awak dhewe golek ngono. Iki ping 17, Mas. Niku tok suwe-suwe bacaane dawa-dawa. Pun mantun wonten kekeselen akhirnya sare. Pasti lem idzan ra'aituhu fil manam. Dumadaan piyambake niku mimpi. Pinabe raqitu ala farasin. Aku mimpi numpak jaran. Ma'a qaumin ala khailin. Enten kaum yo padha numpak jarane. Dheke mimpi numpak siji jaran. Terus wong-wong yo numpak jaran. Cuma wong-wong iku kabeh nang ngarep kabeh. Piyambake nang buri. Jarane dhek niku digewenjol nggih dipacu niku mboten saged nyusun. Mboten saged nyusun sing wong-wong numpak jaran man. Terus kemudian
Sing numpak jaran nang arep iku enek siji wong sing noleh. Terus noleh. Sampeyan lapo kok ngomong taitan farsaka. Sakno jaranmu, mbok pacu terus tapi ra iso nggoda. Terus piyambake takon, "Lah yo jaranku prosoku wis tak banterno, wis tak kei nos, wis tak kei knalpot bro. Tapi kok gak iso nyusun. Kene opo lima daya akhi, kene opo aku kok jalanku gak iso nyusun." Jawabane wong sing nang mburi niku napa? Li annana shallaina fi jama'atin wa annaka shallaita fi wahda. Shallaita wahda. Mergo awak dhewe salate jamaah, sampeyan salate ning ijen. Senajan to salat ijenmu mbok baleni ping 17 tetep ra iso nyusul wong salat jamaah. Langsung ngelilir, Pak. Ngelilir getun banget. Bahkan ulama niku masyaallah. Ulama niku ulama salaf nggih, mboten ulama saiki. Ulama salaf niku ketinggalan napa niku jamaah sak rakaat utawa ketinggalan sak takbiratul ihram niku. Ketinggalan takbiratul ihram, getone 3 dino. Getone kepikiran sampai 3 dino. Ya Allah, getun mang salat ku gak menangi takbiratul ihram. Piyambake dugi imam wis Fatihah. Gak sempet takbiratul ihram bareng karo imam. Getune 3 dino. Nek enten tiyang sing ulama salaf kok ketinggalan gak jamaah pisan koyo wau, gak jamaah asar pisan kerepoten nang sawah, gak jamaah isya kerepoten tamu. Niku getune 7 dino. Jenengan nanti gak jamaah ping ping. Gelek. Yo sering. Nanti getun. Biasa. Kok gak jamaah gak salat biasa. Nauzubillah. Bila musibah tenan, musibah niku makane wong rumiyin niku awet-awet ayat napa uripe barokah manfaat salah satu nih mergo jaga salat jamaah. Makanya Allah kan jawaban walau ana ahlul qura amanu wa taqul fatahna alaihim barakatin minas sama. Uripe penuh barokah karena apa? Wonge takwa, wonge iman. Salah siji bukti iman takwane ini ku istiqomah salat jamaah. Wonten nggih. Manfaatin nopo malih salat jamaah. Niku fadilah ganjaran-ganjarane. Manfaate salat jamaah niku siji memang niku perintahe Allah, syariate Allah. Tiang sing boten salat jamaah berarti sudah tidak melakukan satu syariat Allah. Nggih kan? Meskipun mau perbedaan ulama masalah hukum niku kan masalah perbedaan ulama, tapi sing jelas salat jamaah itu adalah syariat Allah, perintah Allah, syiar agama Islam. Nah kita berjamaah berarti kita wis ninggal salah satu perintah syiar agama Islam. Terus salat jamaah itu dadi fungsi kita kenalan. Lari-lari KKN, dengan kertas lari-lari KKN niku nek pengin kenalan karo wong kampung, wong desa niku salah satu niku tenggene salat jamaah, ketemu wong nang salat jamaah. Bahkan Kanjeng Nabi niku nek salat jamaah niku badhe salat jamaah madosi sahabat. Jadi kenal sahabat siji-siji pun kenal. Bahkan dititeni Kanjeng Nabi sapa sing salate nang kene biasane. Tuh diteni lho, iki kok gak teko, iki kok gak teko nang ndi. Niku kan Nabi ndoleki sahabat bar salat jamaah lho. Bahkan kita saged semerat derek kita lagi sakit, derek kita lagi udzur, niku salah satunya terjamaah, absennya terjamaah niku. Bahkan salat jamaah niku saged ngelatih kita dadi wong sing disiplin. Yo disiplin gunakno wektu, engko iki ngira-ngira saiki dhuwure jam pira, ngasare jam pira, aku wudune jam pira, nang joding jam pira. Masyaallah kula nanti ningali teng kene daerah Burung niku pundi, Pak? Burung niku daerah pundi? Kundiran niku daerah Kundiran Klaten. Enten tiyang sepuh iku mlaku masyaallah sak jangkah mandeg. Ambekan ping 17. Rusak jengkah madeg, ambekan ping 12. Sepuh gawa tekan kalem-kalem. Yu budal salat zuhur kan mulai 11:30.
Kula teko kantor fotokopi riwari napa-napa wong wis mlaku oleh 2 meter, oleh 3 meter sak liwati bolak-balik. Niku mangke tutup masjid wis 11 pas. Dadi pas tutup masjid. Masyaallah. Mergo tiyangipun nom-noman kula sundul nom-nomanipun kulino istiqomah salat jamaah. Senajan sepuh kados ngoten tetep nglampahi salat jamaah. Pancen atine gumantung teng masjid. Nggih. Tiyang niku nampun atine gumantung teng masjid niku salah satune diganjar kali Allah bikin teng dinten kiamat diparingi dhillullah yauma la dhilla illa dhilluh. Dikei naungan Allah, dikei perlindungan Allah tenggene dinten kiamat sing mboten enten perlindungan kecuali namung perlindungane Allah. Mergo wis kulino salat jamaah. Makane umpama sak repot-repote kok mboten saged salat jamaah teng masjid teng musala, salat jamaah tetep teng dalem ngokon anake, ngokon bojone. Lah bojoku wis salat Pak. Anakku yo wis salat maneh karek aku tok. Jenengan mingi-mingi. Ayo jamaah maneh karo ibu. Engko nek sampeyan salat maneh karo ibu tak opahi 10.000. Lho mboten apa? Mboten apa berarti kan anake wong iku lek nulung salat jamaah. Niku berarti wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bahkan ngapunten nggih, kula kadang nggih mboten namung kula lah, para santri, para ulama niku nek pun salat jamaah. Enten tiyang ketinggalan. Sing ketinggalan iki mboten masbu. Nek masbu kan jek iso nyusul jamaah buri-burine. Niki ketinggalan sama sekali sing piyambake nembe baru wudu niku wong wis gak ono sing salat kabeh. Salat sunah nggih pun mboten enten nganu karek lungguh dhewe-dhewe santai. Niku piyambake tolat-tole. Kula delok teko mburi niku kaya niki mau biasane salat jamaah. Cuma keri. Bukne apa kok keri akhir tolat-tole. Arep terus salat piyambake salat dhewe. Lah kita sing nyekseni niku sunah ngewangi dadi makmum. Sunah ning dadi makmum. Meskipun kita pun salat jamaah. Karena nopo? Karena nulungi wong iman. Wong iki wis ketok kulino istiqomah salat jamaah. Mergo wau mboten jamaah mergo keri. Makane kula remen saestu nek kula salate ditulung wong remen saestu. Kok jadi iso menangi salat jamaah. Makane iki siji wektu yo nulung wong. Makane masjid utawa salat apike saran kula. Niku ojo bubaran nang awal waktu kabeh, di pas mau jam kabeh rada dikacek-kacek. Masjid kene dhisik karena niki masjid jami'e, niki masjide tepat waktu azan. Marono nggal titik iqomah jamaah. Terus sebelah kono kacekno 5 menit, kacekno 7 menit, kacekno 8 menit, 10 menit. Ben wong iku nek ketinggalan salat jamaah mriki saged nyusul ten mriku. Wong nek wis kulino jamaah, pasti goleki jamaah. Jadi ketika anak itu wis mari ae golek ngono. Nggih. Dan niku alhamdulillah nggih diperoleh salah satunya istiqomah salat jamaah dari pondok pesantren. Karena teng pondok pesantren ini ngumpul di kulinano salat jamaah. Sehingga pas metu nang jowo kados ngeten niki nek gak salat jamaah iku rasane gak penak. Ngejak anake, ngejak koncone, delok wong liya salat. Pak, ayo salat jamaah Pak. Kok bengi tak kei wis. Ngawang ana aku jamaah sik kok bengi tak kei. Ngono gak apa-apa. Sing penting jamaah. Syukur-syukur saged teng masjid ten musala. Karena jamaah ten dalem niku nggih sae. Karena kan jamaah. Tapi umpama kok kalih budal berarti oleh ganjaran double. Karena budane wau perjalanan ya oleh ganjaran ten masjid karena masjid niku adalah afdhal bu'atin tempat sing paling apik sing paling mulya oleh ganjaran malih. Napa malih saged itikaf. Wonten nggih iki kita didadosaken Allah yang sing saged ajeng salat jamaah. Salat jamaah niku insyaallah Bu, salat kita mesti diterima, insyaallah mesti diterima. Karena Allah napa niku karena enten dawuh nadarallahu fi qalbil imam wa idza kana fihi khairun ghafarallahu lahu wa qabbala salatahu. Allah niku pertama
sing diabsen pertama niku atine imam. Nek atine imam niku khusyuk, atine imam niku sae ngimami kanthi sae ikhlas, boten sombong, boten riya, boten napa-napa. Niku salate imam ditampa, salate sedaya makmum ditampa. Tapi wa idza lam yakun fi khairun nadhara fi qulubil makmumin. Ningali nang atine makmum siji-siji. Makmum sakmono akeh ana gak wong sing atine apik, wong sing atine ikhlas jamaah. Nek enten barokah wong siji iki kuwabe imam sak jamaahe kabeh salate ditampi Allah. Umpama kok imame yo atine kurang apik, makmume yo kurang khusyuk. Niku barokah ijtimai. Nazarallahu ijtima'ahu tsumma ghafara. Lalu Allah delok wis gelem kumpul jamaah, gelem budal jamaah wis alhamdulillah. Tapi nek kita salat nang omah, kita diprenteli Allah saestu. Kita dikoreksi Allah dhewean. Tapi nek bareng-bareng kan cara ngono dikoreksi bareng-bareng wis dianggap kabeh wis ngono. Makanya kita berusaha di komputasi wonten umur ngadahaken kesaenan sing maksimal. Utamane salah sijine niku nglampahi salat jamaah. Nek kita ahli salat jamaah niku masih yo kita mboten ngengken putra kita putri kita jamaah. Insyaallah putra kita putri kita sing ningali kita jamaah gelem derek salat jamaah. Lah saiki kakek cangkem budal salat Mae karo pake ora budal. Nah niku napa jenenge hal atau hal keadaan itu lebih baik daripada ucapan. Ngoten nggih. Mugi-mugi termanfaat. Kita tutup nanti doa salam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan fi 'abdan fi mazida ya rabbana. Alhamdulillah jalali wa jalla wa ta'ala Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa tanfariju bil qurra wa qadha bil hamd wa bil rawaiq wa husnul khawatim wa tasqal Allahumma inna nas'aluka ridha wa janna wa na'udzu bika min sakhatika wa min 'adzabi rabbana anfusana wa la taghfir lana tarhamna wa nakuna minal khasirin rabbana ighfir lana wa li walidina warhamna rabbana sirra Allahumma ighfir lana bil iman Allahumma ighfir lana bil islam Allahumma ighfir lana bil ihsan Allahumma ighfir lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah Allahumma ighfir lana bi husnil khawatim wa ziyadah Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa farraqna ba'da farraqan ma'suma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu saudara jemaah dalam FB. Nggih, nganune IG-ne mboten nganu kula. Saged. Soale follower-e deleng 7.000. Ana nek FB kan bebas. Dereng, kalau TikTok gitu dereng.